Pun rawuh menika wonten menapa? Mengkondisi talon-alon tesisin. Ketemu domong dredeg kok. Durna menika saweg nandhang asmara bapa. Jagat Dewa wasisaning Abathurya jagat Pramudita. Sadat penatas Nuwun paring mangandika Koko Prabu. Wanara Raja wilah dalah. Wonten paring pangandika Koko Prabu. Degya Cindebang kawula nuwun paring pangandika Koko Prabu. Lan sadat pengasih kula nanda paring pangandika Koko Prabu. Sajake kaya tamu agung kadangku sangka ing pertapan Sukalima. Inggih monggo enggal dipun purba menapa ing dados paringipun. Nyuwun pangapunten Yayi Pendhita. Sawetawis randhat anggen kula ngacarani keparengaken rai ngaturaken kasugengan saha ngaturaken pambagya panakrami katur konjuk dhateng Yayi Pendhita. Ngaturaken pambagya panakrami kula tampi Kakang Prabu, kula kendelaken dada mboten namung bojo-bojo aturipun ingkang rayu ki katur paduka Kakang Prabu Lisanggara kula tampi sehingga ndadosaken katentreman gesang kula. Sumarang dhateng para kawula nyandhana karahayon. Oh inggih mekaten. Sesampunipun panjenengan pinarak lenggah kanthi maradekaning penggalih menapa ingkang dados duh pitaning penggalih Yayi? Kinipun rawuh menika wonten menapa? Mengkondisi talon-alon tesisin. Ketemu domong dredeg kok. Durna menika saweg nandhang asmara bapa. Yam tilam prajiwatan boyo mirah winten duh kencana pepujaning Bang. Diajeng wong sing nganggo kacamata. Cocok. Gandrung kalian sinten Yayi Durna? Niki blakotang terus terang mawon nggih. Kula niki anggere rembugan senengane ceket-ceket wose mawon. Ngeri-ngeri-ngeri dadak bola-bali padha kanthi harjo kawula non. Go ngapa wis ora jaman. Kowe tulian ngresi maca. Wong kenene wis di luar kepala, langsung mawon jenengan tua kula tua. Wong tua karo wong tua kedap tok wis ngerti. Ngetesi bocah dadak apalan. Ning angger wong tua karo wong tua kedap tok krenteke kudune ngerti. Panjenengan nandhang asmara Nggih. kalian sinten? Sapa maning? Keng dados tembang latining para priya keng rayi Dewi Manikara putri Kapan putring Raja Tawang Gandungan. Sampun kula biwarakaken dhateng sagunging para penglamar awit banjir layang jeblok mangsi. Boten Ndul Ratu Pendhita bebasan kere temumpang bali larangan udeng-udeng tambang kur ajang bathok ingkang saged mupu sayembara peperangan wonten ing madyaning Kentheng Kawat Blabarwaja janget Kang Cirencang menika ingkang badhe boyong kalian Dewi Manikara putri tiban kang mapan wonten ing Praja Tawang Gandungan. Ucuk mari kedhawonen sayembara wonten sayembara sang penembang Durna wis dibiwarake karo kabeh para penglamar. Ora Ratu Pendhita basan kene tumpang bali kabar ditampa maton bisa ngasorake jurite wong Tawang Gandungan klebu Wanara Raja. Ya Degya Kala Cindebang maju nang madaning peperangan tandhing ana Kentheng Kawat Blabarwaja ya tandhing kalawan sadat penatas sadat pengasih semonoga sang Perembang. Panjenengan wantun napa mboten? jan mboten kenging mung rembugan mawon. Mboten saged menika sampun kawentar makantar-kantar. Jane angger bisa dirembug lho. Sing lamar niki wong sing berbobot, tur dasare bibite apik, tur bebete komplit. Ngger pendhita liyane sing ana wong pendhita palsu. Ningge pendhita asli lho. Pendhita sing sugih rapalan.
minal konal gajah barong melirik merkitik deleng geseng ngacungi wong tok mati tembak orang jimprak bedil orang jundil sunduk mantuk-mantuk liyane drona ora ana sing duwe ilmu kaya niku tur jimate drona ampuh keong buntet penjalin peduk buntut kadal cawang nduk bledek untu bledek duyung pengelulutan sinden-sinden sing kurang patia payu angger dolan ngene pendhita drona mesti dadi laris tek tetesi duyung pengelulutan dimenake para penggemar sing padha keyung-yung men penggemar aja tayang turu dalangnya bledek sebulan yang nonton sebulan ana rapalane men kelingan terus nganggo aji ngambure ngawang-awang kang ngelangu kudu ngelangut ning ngelangu dadi nganggo aji ngambure ngawang-awang nang dinti aja dene kowe sing dirapalna ning nyatanake wong keyung-yung nyatane kae kaki jewok kae sore-sore wis serot-serot merah jambu sore-sore merah jambu dayane ngapa aji duyung pengelulutan paringane drona nanging menika wonten tetembungan wikawiku sabda Brahmana Raja sabdaning Ratu Pendhita sekecap boten kenging wola-wali kantun panjenengan sagah napa mboten yen mboten mangke kathah penglamar sanesipun